Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihi wa 'ammatana bi asrari amin ya rabbal alamin. Amin. Ndik wingi nerangno tentang napa? Adus. Perkara sing wajibake wong iku adus. Di sesuatu yang mewajibkan seseorang itu harus mandi. Ya ora adus. Sholatnya orang keterima, rasa. Terus bahasa adus niku lugotan sailanul mak. Ya iku ngilekake banyu. Nah, cara bahasa syariah mengalirkan air ke semua anggota badan dengan niat tertentu. Ing antarane sing dadekno wajibe wong ki adus iki ana 6 ana 6 perkara. Setengah saking yaiku kumpule wong lanang karo wong wedok. Tegese iltiqaul khitaini yaiku ketemune khitan loro. Ketemune khitane wong lanang, ketemune khitane wong wedok. Senajan ora dilebokno nemplek iso ndadekno wajibe adus. Senajan dakare iki protol. Selama isih ana tunggake iku mangi iso nemplek berarti tetep diwajibno adus. Utawa nglebokno, senajan gak metu manine, mun empleke wajib adus apa meneh sampai mlebu kan ngoten nggih. Lebokno nok nggone khususe wong sing urip, nek sing mati gak, misalnya ana wong wedok mati wayu, tumbok kumpuli, wong matine gak wajib adus maneh sing urip wajib adus. Terus waminal mustaroki, setengah saking paling masalah. Wa minal mustaroki setengah saking engkang mustarok. Mustarok sekutunan. Tegese sekutunan iku napa? Waalaikumsalam kumpul. Nara ya. Ya iku ingzal. Ingzal. Ingzal iku apa? Ai khurujil mani tegese metune mani. Mani ana wong sampean ngalamun, misale ngalamun irqair. Ngalamun roro metu mani nemu. Dadi metune mani iku diarani ingzal. Metune mani ming saksin. Saking wong suwiji bigoiri ilajin kelawan tanpa nglebokno. Senjatane iku mau. Jadi senajan manukmu iku ya ora mbok apa-apane ora dilebokno ora piye mbok cekeli ngono ndelalake. Roroh metu manine. Dadekno wajib ya? Adus. Wa ingkola. Senajan metune mani, wa ingkola senajan sithik apa almaniyu ma? Mani kakot rotin kaya mung sak tetesan. Senajan mung sak tetesan tetep diwajibno adus. Lagi iso ngetarani mani. Iki ngetarane mani ora. Mani iku sing piye? Oh nggih, ana wadi, ana mani. Mani ana mani, yen meh telu iku meh padha. Lah terus kadang saking kencenge manuk iki mang ya metu teles-teles. Nanging ora mani. Ngaten iki uga diwajib nadus nanging diwajibno mbasuh mergo iku hukume najis. Utawa kaya keselen bal-balan, roloh deleser metu nggih. Pliket juga. Lah ngeten iki. Nggih. Jenenge wadi, wadi ya Kang ya. Wadi. Dadi mergo bar mergo kesel biasane mergo abot. Padha pliket mani ya pliket, wadi ya pliket. Madi ya pli. Pliket nek mati metune bar nguyah ngene Kang apa saking pucale manuk ngadeg, lemes, ngadeg lemes ngeten iki iso metu deleser nanging dudu mani. Lah mani iku ketarane piye kowe gen ngerti mani? Mani iku mau sing jelas nalikane metu iki ana rasa penak. Wis tau burung yo bayu bolak-balik. Nggih. Mani, lho nggih. Mani iku metune ana rasa penak. Tur mani iku mang upane mbok ambung nek ketemu ngambung mani iki meh koyo jladrenan roti. Nggih. Sing diku jladrenan roti niku lho nggih. Paham ya? Dadi ana telu mani,
wadi mahdi. Mahdi. Sing mani wajib adus, sing wadi karo mahdi ora wajib, Pak. Nanging najis. Upamane kowe wudu kok mahdi nemetu, batal wudumu. Cukup mbok basuh terus kowe wudu. Paham lek? Lah biasane saking kencenge utangi turu tau ora kaya kencenge ora bali lemes. Nek ora kenceng maneh. Lah nggih. Ngeten niki kadang metu deleser ngeten iki lho. Niku mboten mani. Tapi nek pinu biasane mani kan ono penake. Nggih. Ya, tapi iki gak penake. Terus nambune mani iku ambune kaya jeladen roti sing campuran dok niku lho. Paham burung, Om? Jadi mani ku mau ndadekno sebabe wong ki wajib adus senajan mati mani mang metune namung sithik kaki terus senajan mau tak tes setan cerit delesel ngono ae. Sapa sing iso njelasno tentang mati? Isa eling Kang Mati. Ana mati sampean jelasno Kang Mati karo mati. Ya. Wadi. Niku nek tiyang obat damel utawi bar rekoso niku medali niku kados cairan buteng sing nggih kados nguyuh biasane nek sing paling ketok iku kadang nek bar megawe rekoso niku sadereng nguyuh bak apa metune bareng karo uyuh pertama rupane putih ngono kuwi. Heeh nggih. Lah nek mandi niku metune pas kenceng ya? Nggih. Kadang kenceng kadang pas kendulah medal niku. Nggih. Nggih. Dadi iku gak wajib natus Om ya. Gak wajib natu, tapi sing wajib natu cuma mani. Mani nek mani nemu ono kececengan mripate merem bareng ngono kan. Jadi bagas sirine. Nggih. Lagi piye ora dijelasno ngono mungkin ora paham kan. Jadi sing mani wajib adus, sing mati karo mati wajib dibasuh ngono ae. Dadi senajan metune mok sithik ngono gas e, tetep wajib adus iku nek mani. Walau kanat lan senajan ono apa mani ala launi dami ing ngatasé rupane getih senajan manimu kaya getih tapi sing jelas ono reaksi penak iku mau lho nggih maniku kaya getih kok ngundang aku prainan M ta lho nggih kok lanang kok M nggih dadi enggak kiku yo menawa mani nem abang kowe bar mangan lombok nggih saya kaya ngoten niku. Jadi senajan manine iki mang rupa kaya jeladrene getih. Nanging sing jelas apapun alasane mani metu saka awak iku mesti wonge wajib adus. Kan nek kebar nguyuh bar manine metu bari diplirit nggih, diplirit saka ding silit iku. Diplirit ngeten iki nganggo driji. Diplirit terus terus diplirit maneh. Nggih, diplirit maneh, paling gak sampai 3 kali kan ngoten. Supaya ini bersih. Jadi kin gak kena penyakit-penyakit kaya sing anu nggih. Bukan raja singa. Bukan raja singa Kang, biasane prostat ta apa nggih. Nggih. Nek raja singa iku engko biasane awer singa-singa ngoten niku ya. Ya nek ya iku engko mengakibatkan penyakit raja singa. Mergo awerane si singa. Singa ya sekatere papa ya. Jadi walau kan walau kanal kharicu bijimain au kharihi fiya qadhatin au naumin bisyahwatin au kharihya min tariqatil mutatika wa ya Allah. Dek begi perjanjian sampai esok ya. Nggih. Walau kanal senajan ana apa al kharicu manikang metu bijimain sebab jima au kharihi utawa liyane jima. Pokoknya apapun sing alasannya sing jelas mentune maniku mau mbok krono jimak, mbok krono gak jimak mbok krono mbok kudang-kudang atau mbok kenak-enak turu pokoknya maniku metu ndadek no wajib adus baik via kodotin tek kue sadar au naumin utawa kue tu turu bisyahwatin tur lawan zahwat wa gwariha utawa raza
Ora jak tak ora jawab, tak ku adus manuku tak sabun ora pinuk-pinuk metu misale kene. Aduh. Wah. Dadi wajib adus. Ya ngene mriki. Layak sabun mentek ae gas. Jadi wae sale kaya ngoten niku. Mintori kotil muktadi. Saking dalan manikang kang umum aku iki utawa metune maniki mang ora nang ngene dalan sing umum. Mani dalan sing umum iki metune kan lewat manuk iku lho bolongane manuk iku berarti memang metune wah. Wah. Wajar aku iki. Utawa metune iki ora wajar ora metu bolongan manuk. Kaya kaing kasar kaya dene pecah apa sulbatun ya iku tulang rusuk. Misale balung sing nguri pecah, manine metu kok ngono niku jelas mani. Misale ngoten niku. Lah tek metune sebab dalan sing wajar utawa dalan sing ora wajar sing jenenge metu mani iki mang dadekna wonge wajib adus fakhoroja fakhoroja mongko metu apa mani yugu matine manine wong iku mang pokoke apapun mbok metu saka sengaja gak sengaja mbok jimak gak jimak mbok metu saka manuk mbok metu saka balung sing nguri pas pecah dadi sebabe adus balung sing pecah kan sing jarang kan iki misale nggih. Pokoke keluare mani iki mang dadekno sebabe adus. Tapi nek kowe turu misal ngipi ngumpuli widodari. Ah utawa ngipi kowe ngumpuli pacarem bojone ngipi. Oh ngipi ya metu mani tenan. Ngipi tapi bareng ketangi mbok delok gak ono manine. Ngeten iki wajib adus mboten. Mboten muga mboten metu mah. Ini, iku termasuk setengah saking wong hebat nek kowe ngrasakno koyo manimu metu kok tepuk golek gak ono manine iku berarti wong kondang. Ya ngono lek ya. Ya ono pancen ya ono tapi jarang, umume jarang. Tapi ono metu. Tapi ya ono, umume ya metu. Manuk didemek metu manine kok. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Kok pitung minggu ora ana mlebu nanti lah. Enggak dadi tersangka lho. Mun nggih, paham nggih? Ana sing ditakono tentang bab mani Bayu? Isa? Dok. Takono gak usah sungkan nggih. Heeh. Iki serandak penting iki. Nggih. Eh, dadi kengko iso jelasno, paling enggak iso jelasno ning awakmu dhewe. Kok bahasane kok men mani-mani wong ajen fikih kok kon bakas piye kan ngono nggih. Diunekno tajin nggih iku malah dikira tajin tenan. Jadi tak unekno gen kasarane tak unekno tapi sejatine mboten krana kasaran memang gen luwe jelas. Pun insyaallah. Wa minal mustarik, minal mustarok, mustariki. Wa minal mustaroki lan setengah saking sing mustarok. Al mautu. Al mautu utawi kematian. Termasuk mana sing dadekno wajib adus iku wong mati. Mati mbuh mati apa ae sing jelas wajib adus illa fi syahidin. Kejaba mati syahid. Iki syahid sing fisabili perang lho nggih. Syahid sing perang misalnya ki perang iso. Iki opo melok perang Palestina cah iki misal nggih. Iki perangi perang agama. Bilo agama. Terus kowe mati jebret ketem dujrat ngeten iki uga wajib didus didusi wis dipendem ngoten mawon. Jadi wong mati syahid mboten wajib di ya, kan ana wong mati syahid cak pirang-pirang termasuk kelep, termasuk weteng loro, termasuk nglairake kan yo mati syahid juga kan. Nanging syahid sing ngeten iki tetep wajib didusi. Sing mboten wajib didusi wong syahid sing nang nggone perang. Mati kobongan. Jadi sing dadekno sebabe adus yaiku mati kematian. Mbok matine ketekek, mbok ora pokoke mati lek wajib didusi. Wa talatsu lan ingkang telu. Utawi kang telu iku tuhtasu den khususake biya kelawan telu. Mangkan sing mustarok mau kan telu nggih. Siji napa? Tetemune khitan loro. Manukmu karo barange wong wedok mbok templekno. Utawa mbok lebokno. Tek mbok lebokno wong mati, tek wong urip, misale ana mayit mbok perkosa misale nggih.
Tek dasi tukil apa lagi sing nomor loro ge? Sing nomor telu napa? Metune mani ya bah nomor kali. Iya sing nomor loro metune mani. Pertama napa? Iltiqaul khitaini. Dadi tetemune khitan loro wajib ada tek no a. Mbuh metu mani nembo ora mbok templekno tek wong sing mbok leboni tek mayit, tek kebo, tek wedhus, tek pitik. Tek pitik apa elek ya? Lho tapi pitik kan ora khitane ini wis sing jelas kok pitik mbok perkosa kok. Terus sing nomor loro ingzal yaiku metune mak metune manis sing pertama iltiqaul khitaini yaiku nempleke barang mbok oleh mung lebokno barang mbok metu iki kan gak krana metu kan dadi barangmu mbok lebokno nang ngene bojomu ora metu manine tetep wajib ah utawa mbok tempelno utawa senajan barang iki kepedhot isa separo terus sing nomor loro ne metune mani mbah mani mang metu saka dalan sing umum utawa sing ora umum kaya pecahe apa sulbi iga bekas terus sing nomor telune mah mati telu iki mau iso nggone wong lanang iso nggone wong we mustarok iki nggih paham ya terus saiki kari sing telu mau kan sing dadi adus ana 6 kan nggih lah sing telu iki khusus kanggo wong wedok paling masalah. Nah, iku gelasnya nek urung disai sana pisan. Nah, saiki wesane amin oke. Wa talatun lan ingkang angka telu, tuktasu den khususake apa telu? Tuktasu den khususake biya kelawan telu sapa anisa wong wedok. Sing telu iki khusus wong wedok. Ah, dadi iki alah iki khusus wong wedok wong aku wong lanang eh delokas kan kowe ya rabi juga dik. Delokas ki rabi dik masalah iki iki kudu paham. Kowe urung ora. Lho, lah ki rabi sik engko merga ngguri kan gak apa-apa nggih. Biasane engko nek wis merga terus saran-saran rabi wo. Dadi sing telu iki sing dadi ndadekno wajib adus khusus kanggo wong wedok wah ya utawi telu iku al-khaitu khat. Khat. Dadi ana wong wedok khat nek wis bersih wajib a. Ai tegese apa khat iku apa? Khat iku apa yuk Bayu? Kamu tahu khat? Enggak tahu. Oke. Okay. Isa ngerti khat ora Isa? Khat iku apa? Tahu khat ora. Ngerti penjelasane khat piye? Tahu. Paling kayak ngerti yangem lagi, khat nangin gak ngerti khat itu apa ya kan? Khat wong khat ngedekna wajibnya ah? Khat itu apa? Ay adam itu kisah geta al-khari juga metu khat itu darah yang keluar minim ro'atin soko wong wedok udah kena lu sah? Ono geteh metu soko wong wedok balagot kang wis tumeka tis asini nak ing sangang tahun. Jadi sing darani getah khat sa ana getah metu saka telanakane wong wedok. F nggih, V nggih. Dadi konoan, telanakan sing dienggo nglairno iku mau ana darah metu saka wong wedok. Tur wong wedok iki umure wis ana 9 taun. Berarti nek umure urung 9 taun urung klebu getah khat. Paham sa? Darah khat adalah darah yang keluar dari rahim perempuan yang mana perempuan itu sudah mencapai umur 9 tahun. Siji. Sing nomor loro, getih iki mang metune saka dalan sing waras. Mboten karena sakit. Ora karena lara. Lho Dik, nek metu darahe kenapa? Iki mang tak sogrok sodo. Misale nggih. Iki berarti dudu darah khat. Mereka apa? Ada sebab unsur liya ya itu rupanya dicodos itu mau masalahnya. Jadi bener-bener tidak ini memang darah yang keluar tidak karena penyakit tapi bener-bener darah ini memang metu awake se. Maksudnya lihat itu, ya kadang ngomongnya loro barang ya lagi misalnya meriang loro metu kete maksudnya ini memang lho, soko barang ini memang darah yang metu gak sebab penyakit. Lho kenapa ya dek metu darahmu tak kukur mas suwek lho metu getah iku darah khat dudu darah licet kucing ini paham sa?
Dadi ku nek ditakoki yang anu Mas, aku iki metu getah iki ket ora yo. Lah umur pira, Dek? Umurku lagi 8 tahun nek, Mas. Lah enggak mungkin wong pacaran kok umur 8 tahun ya. Berarti urung darah ket iku, Dek. Maksudnya 8 tahun luwes 10 tahun. Dadi lah terus iku mau metune piye? Yo gak ngerti pokoke terser. Lah iku. Berarti iku darah ket. Enggak dibahas secara detail tentang darah ket. Sing penting paham sik. Darah sing darani darah haid yaiku darah sing metu saka telanakane wong wedok kanthi jalur sehat tur umure wis ana 9 taun. Misale umure urung ana 9 taun berarti urung klebu darah sehat. Paham yuk Bayu. Kudu iso ngono lho yuk. Nggo apa? Nggo. Darah haid sampeyan kuwi nek duwe bojo aja ngumpuli bojomu pas keadaane haid. Nek sampe ditektir dadi anak, sampe anakmu dadi banci. Dadi nek bengi wedakan ya. Iya kan ana nek alam hujan ya nek pengenane kan. Dadi akhirnya dadi nek bengi wet. Iku jenenge nang ngene kitab alam hujan lho nggih. Dadi ya betah-betah no sik nek mbok kloni gak apa-apa tapi nek mbok kumpuli aja. Masalah iku engko nek sampe ditektir dadi anak, anakmu kok akhirnya ya anak iblis. Jadi anak siluman mergo setan melok kumpul. Paham ya, ya? Pokoknya paham tentang khat ya. Lah engko khat iku ana mangsane engko diterangno dhewe. Sing dadekno wong wedok adus pertama khat. Terus sing nomor lorone ban nifasu, yaiku nifas. Nifas iku opo? Gare wong wedok bareng lairno. Wah wah utawi nifas, iku adamu yo getih. Sing darani nifas iku yo darah-darah al-kharij kang metu. Oleh metu getih iku mang akibal wiladati ing dalem sak rampunge manak. Dadi darah sing metu sak rampunge wong lairake iki mang darani nifas. Misale kuwi ndek bojo bujum bareng lairno atau bendino darah kan ono metu ngoten niku darah sing ngiring-ngiring lairno niku mau darani darah nifas ngeten iki ndadekno sebab e wonge wajib adus fa innahu mongko dune nifas nifas mang apa yuk Bayu darah sing keluar ngiring-ngiringi wong mana fa innahu mongko dune nifas iku mujibun wajibake lil husli maring adus. Dadi nifas iku mangkon ndadekno wajibe wong iku adus. Angkot an halih pasti. Nah niku haid nifas. Saiki karek sing terakhir. Wal wiladah. Wiladah niku nopo? Manak ana wong lahir nglairno. Nek mau kan darah-darah. Nek nifas iku darah sing metu ngiring-ngiringi wong manak. Saiki wiladah. Wal wiladatu lan mana? Al mashubatu kang barengi bil balali kelawan teles-teles. Dadi ana wong mana? Iki yang biasane kan ana sing teles-teles pecah napa ngarene kan? Kakang kawah, kawah nggih. Kakang kawah jenenge kakang kawah mecah tes biasane iku. Kawahe metu. Nek wong Jawa diceluk kakang mergo metu sik, sadurunge kowe lahir kawahmu metu sik nggih. Buka dalan nih, kakang kawah. Nanti hari-hari metune kuri. Nah, hari-hari metune dike berarti celok kakang hari-hari ya. Nah, wan wiladah mana? Al mashubatu kang den barengi bil balali kelawan teles-teles iku mujibatun den wajibake lil husli maring adus kot an kalih mesti. Ana wong lairan iku mau ya. Melangana sing dibarengi teles-teles mbok iku mangi kok kaya mau tak terangno. Wal mujarradatu utawa den sebekake nganil balali utawa iki bojoku lahiran gareng-reng iku ora ana teles-telese misale nggih lha kok iso metu sak glondongane iku misale sak bayi kan ning jerone kantong lek ya sak metu sak arek-arek kok laire Bima iku ae ya akhire Bathara Bayu iki mlebuan dadi Bima bungkus nek cara wayangane nggih. Niki lahirnya ini ku sak bungkusannya melok medal. Otomatis mboten telus niki.
Senajan ora telat sebab cairan-cairan iku mau tetep wajib adus. Adus diwajib adus perkara lahir lahirno wal mujarradatu anil balal. Mujibatun majibake lil husni maring adus fil asoki ing dalem kang sokeh. Senajan mung anu iku bojoku gak nglairno bayi iku. Barang lari ternyata ndok kok. Nggih, tak pendok, diape kucing metune pokoke sing jelas wiladah mana iki dadi sebabe wajibe adus. Telu sing kanggo wong wedok. Sing sing dek mau klebu wong wedok bar mbok kumpuli wajib adus. Bar mbok templek manukmu ya wajib adus. Mbok nemplek tok arek lu nemplek de ilti kecuali mbok kei gombal nggih. Nek dikei gombal kan gak nemplek nggih. Lo jupuk tangan ini dikei kondom lah sepadae. Pertanyaannya saya agak ya bingung juga jawabnya. Ya tapi nek nek gue kondom nemplek tok kan tapi nek mlebu tetap wajib adus. Waalaikumsalam. Wajib adus. Wajib adus. Wajib adus. Wajib adus. Pon. Pon nggih. Wong. Urung mati lho. Dereng. Nek mati urus ya. 29 patene gak Faslun, iki harus ditakon apa lagi? Insyaallah mboten. Insyaallah mboten. Paham ya yuk ya. Guys, awas kok akhir ke tuwa kok ibu jem bingung. Mbok kae mbok kae bab kopo kae ya lali. Gule ibas sithik kita kok ibas sithik malah nggowo rokok. Nek karo Kang Wahab mau kon nggo kopi tok. Nggo cip. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Aikilah pasal. Wa faraidul ghusli utawi fardune adus. Iku salah satu asyae ana telung perkara. Iki kudu sadu jinabat. Ya iki. Dadi fardune adus iki ana telu. Nek kowe gak iso adus jinabat salatem ya ora sah. Adus. Padha nyemplunge iku. Padha nyemplunge. Iki mangko disah. Adus. Adus apa? Jinabat, roh carane gak, pokoknya tak tersikapnya tak sampolo, iku gak adus jinabat iku ge. Jadi adus jinabat iku ono carane, ono verdune ono telu. Jadi wafaro itu husli salah satu asya, piro-piro verdune adus iku salah satu asya ono telung perkoro. Aha dua utai salah si wijine, salah sa iku an niatu ni, niat. Kue kudu ono niat, pertama niat, yuk Bayu. Jinabat pertama syarat fardhu yang pertama iki ni niat kudu ono niat. Fayanwi mongko niat soal junub wong sing duweni junub. Pokoke wong sing duwe kades gedhe iku darani wong sing duwe junub. Misale kowe bar manimu metu, berarti kowe duwe junub. Kowe bar ngumpuli bojomu berarti kowe duwe junub. Lah bojomu prainan wis bersih berarti duwe nek urung adus duwe junub. Pertama niat. Fayan wi mongko niat soal junub wong sing di junub, niat napa raf al janabati yaiku niat ngilangi jinabat pertama. Awil hadazil akbari utawa niat ngilangi hadas sing gedhe. Wa nahwi dalika lan sepadane. Titik. Dadi sale iki banyu yuk ya. Niat pertama yaiku bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun adus ngilangi hadas gedhe. Iso saya niat ingsun adus ngilangi hadas gedhe karena Allah taala. Utawa niat ingsun adus krana ngilangi junub. Terserah niatem. Niat adus ngilangi junub ya utawa niat adus ngilangi napa? Liraf il hadasil akbar krana ngilangi hadas gedhe. Bismillahirrahmanirrahim. Kan banyu aku wa. Buka Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun jinabat niat ingsun aku adus ngilangi hadas gedhe karena Allah taala. Sor. Niat pertama. Dadi. Nggih. Dadi kena timbah adus tok ngene iki urung sah kudu ono niate. Terus iki sing pertama. Watan wilan niat sapa wong wadon. Ngeten, watan wilan niat sapa alkhaidu wong wedok sing khat. Awin nufasa utawa wong wedok sing duwe nifas. Rafu hadasit mahidi dase khat.
awin nifasi utawa niat adus ngilangi kadase ni nifas. Utawa nek wong wedok barket bismillahirrahmanirrahim niat ingsun adus ngilangi kadase khat utawa niat ingsun ngilangi kadase ni nifas dewe. Pun paham iki? Nek adus jinabat bujum niate piye Mas? Yang ini Dik bismillahirrahmanirrahim bar mbok kumpuli bujum bismillahirrahmanirrahim niate ingsun adus ngilangi kadas ge gede bar mbok kumpuli ora sebab khat ngono lho nggih. Paham lek ya? Ini Dik no. Kemang bar kumpul karo aku yo niate men adus ngilangi kadas ge. Dadi niat ingsun ngilangi niat ingsun adus ngilangi kadas gede. Ada yang mau ditanyakan? Eh, karena Gusti Allah, nembe kaya karena Allah ya kena. Ya nek niat ingsun adus jinabat lillahi taala. Wis kena. Saged ya. Lah nek niate agak biur. Nen? Ngono. Nen? Tren niate barengan biur ya, Bro. Iki niki Mbah Kas niate sik ya. Niate wis paham sik ya. Maksudnya posisi niate saurunge napa pas? Bareng, bareng. Bareng. Heeh. Iki lagi Mbah Kas niate terus Mbah Kas. Paham ya? Matumu endah lali. Nah kan kae ciduke wis diconcong. Rek, tak terus nesek nggih. Wataku lan ono. Apa niatu niat? Hukum mati deh. Iku makrunatan. Den barengake bi awwalil fardhi. Yaiku kelawan kawitane fardu. Niat iku kudu dibarengno kawitane fardu. Wahwa utai kawitane fardu iku awaluma. Kawitane bareng yuksalu kang den wasuh min aklal badani saking luweh ndure awak au asfaliki utawa luweh ngisore awak. Dadi ngene iki. Pokoknya niat iku dibarengno pas banyu di siramno nang ngene ah tek saka dhuwur tek saka ngi misal oke kuwi niat adus jinabat kok tangan sik yo lae enggak urus kodo saka dhuwur misale nggih padosan mbok kakno tes misale lek yo mbok kakno terus milih bantar utawa iki ciduke bismillahirrahmanirrahim mbok niati. Jadi kosikil ya oleh, kondur ya oh. Sing jelas niat iku dibarengno basuh anggota sing perdu pertama. Tek saka ngisor, tek saka ndhuwur. Kok sing akeh kan wajib kondur kan? Padahal saka ngisor ya oh. Oleh. Saiki aku rambutku tok. Jadi niat iki dibarengno saka pembasuhan pertama. Pertama kuwi tangan sik mbok niati misal mbok gebir. Misalnya ngene bismillahirrahmanirrahim niat ingsun ngilangi hadas gede karena Allah taala. Berarti oleh dikawiti saka kene sik. Niat dibarengno karo pembasuhan pertama. Sing pertama tek dhuwur tek ngisor. Pun nonton sing ditangkletake. Nah, falaunala mongko lamun niat sapa wong ba'da ghusli juz'in ing dalem sakwise mbasuh juz wajib mongko wajib apa i'adatun baleni misale ke wis kadung adus yubayu wis kadung mbok gebyuri kabeh wis sampunan wis sikatan lho aku mang urung niat nggih misale nggih terus kowe niat ngeten iki tetep baleni kabeh adusmu iki mau. Ya, tetep baleni. Masalahnya apa? Niate kae. Wis kadung bar adus bar sabunan, lho kurung niat. Terus kowe mek banyu sak timbok. Bismillahirrahmanirrahim niat iso ngilangi adus gede karena Allah taala misale. Ya sing kene tok. Sing kena mok sing mbok basuh tok berarti liyane kudu mbok geburi mak. Nah, dadi ora wajib sampunan ora. Sing baku niku aduse yo. Nek sampunan sabunan iki mungsun sunah ora wa
Jadi ana sing salah paham, aku mah ngurung kramas sik. Jadi dikira iku sing jenenge jinabat iku yo nganggo sampo. Padahal orang nganggo sampo, justru sing baku niku niate adus soal samponane niku partai sunah niku masuke nggih. Ya, dadi misalnya wis bar adus wis metu saka jeding, lho aku mah urung tak niati to mek banyu sak cidok mbok nggo ngiciki sikil karo niate sing adus. Ya ora sah tetep kudu digebyor ka kabeh. Jadi enggak sampunan mboten apa-apa. Uga sampunan enggak apa-apa, ora sabunan ya ora apa-apa nek betah. Biasanya kan rumah seramah sae. Ya nggih. Ya ngaten anyar Mas. Ora yen. Tapi nek ora disabun, ora disampo iku ambune ya badhek tenan. Makane akeh sing salah paham aku urung kramas. Lha lebih ayu teng cikur. Oh kan urung disampo. Lho, gara-gara urung sampunane ora ana sampune dikira sampunane iku mang perkara sing wajib. Wajib paham yo. Jadi misalnya kalau dia katas gede, yang jigur neng gini kali, bebek seluruh penuh sih penting aja neng peceran yo, okay? Jigur terus niatnya ison jinabat, neng wesah sama wan orang kudu sampo, sampunan. Neng orang sampunan, oke okay, orang sampunan selawas semudah pura apa apa, okay? Tapi nek betah, nek kayak Kang Wahab orang sampunan kan, yo. Loro kafe kan? Abunilah. Abunih. Rambutnya. Terus neng. Terus wajalatun najasati lan wajib ngilangi najis. Sak durunge kejinabat, najis sing nunggu nawak wajib diilang. Ilangi. Ingka natlamun ana apa najis iku ala badan ing atase badane wong. Ai tegese. Al muktasili wong kang adus. Dadi ngene misale ngene yo, we ame jinabat. Awakmu jebret telek tong. Najis kabeh kan? Jadi kowe aja adus jinabat sik nanging tletong-tletong iki lho resik isik sing bersih lagi adus jinabat ngoten maksudnya ngoten. Nek ana najis nang ngene awakmu ki mang nguyuh cewek ora gak cewek berarti cewek isik bersih isik suci isik awakmu. Lagi adus jinabat. La wa hadza cara iki iku mah barang rojakahu. Kang wis ngunggulaken hu ing mas apa Rafi Imam Rafi'i. Nek cara Imam Rafi'i ya kudune nek ana awak najis ora kena langsung jinabat. Lakin men. Dadi kudu mbersihi lagi jinabat. Wa alaihi. Lan ing ngatasé iki pendapat. Wa alaihi lan ing ngatasé iki mang lu ngersih najis mang. Fala yakfi mongko gak cukup apa go selatun. Ya iku adus wahidatun kang sepisan anil hadasi saking hadas ben najasati lan najis. Nek cara Imam Rafi'i nek awak mono najise, kuwe adus gebyuran ping pisan mbok niati jinabat ngaten niki mboten sah. Kudu najise dibuak sik, lagi adus jinabat iki nek cara Imam Rafi'i. Nah, saiki Imam Nawawi barajaha. Lan ngunggulaken sapa Nawawi Imam Nawawi al iktifa'a ing alap cukup bigos latin kelawan waswan wahidatin kang sepi jerine Imam Nawawi. Lah mang kena telek hal gebyur ilang barengi jinabat nek cara Imam Nawawi. Nek cara Imam Rafi'i kudu dibersihi sik lagi adus jinabat tapi nek cara Imam Nawawi sekali gebyuran wis cukup ngilangi kadas gedhe plus ngilangi najis sing nanggone a Wah. Nawawi karo Mamadi. Jadi anhuma. Nek carane Imam Nawawi, sekalipun awak iki misale bar kena telek pitik, duwe kadas gedhe, sekali adus satu baswan mencukupkan ngilangi kadas gede plus najis ya ah, nek cara Imam Rafi'i gak sah kudu najis dihilangi sih dibersih sih ngene wis resik saka najis lagi adus jinabat niku Imam Rafi'i terselah kuwe pemelok sing ndi wong kowe wis ngaji ya kan aku Rafi'i eh baru dicek sebenarnya sing abu-abu tak ben ngono ya loro-loro deh Wa makhalu uta panggonane iku mah barang. Idza kanat salikane ana apa najasatun najis hukmiyatun. Kang bangsa hukmiyah jare Imam Nawawi tapi najise najis hukmiyah lho ya, ora najis ainiyah lho. Najis hukmiyah iku sing piye? Najis
hukmiyah kan ono najis ainiyah, ono najis hukmi, hukmiyah. Sah, ngeten najis ainiyah. Sing jelas barang najis iku ono warnane, ya kan? Ono warnane mbah ireng, mbah kuning, mbah putih, mbah. Nek bermankates ya berarti telek rupane kuning. Berarti najise rupane ku kuning. Nek kono telek cecek berarti ya ireng putih. Berarti ono warnane lek ya. Jadi ketika awakmu kena telek, plek. Ya telek. Terus mbok jikok teleke. Wis gak ono ambune mbok kosok-kosok mbok apa. Ngeten iki karek najis hukmi, hukmiyah. Nek isa ana rupane jenenge najis aini. Nek minurut Imam Nawawi nek najis hukmiyah gak masalah. Tapi nek najis aini ya dibuak sik lah. Ngoten ngoten ya. Amma kanat. Anapun tetkalane ana apa najis najis. Iku aini ya tuken bangsa aini ya. Wajib mongko wajib go selatane ngrong wasuan nek jeneng Imam Nawawi ya padha iki. An guma saking iku najis. Lan hadas sing mau. Dadi nek pancen najise rupa najis. Ainiyah ya kudu dibuak sik endah. Nek najis sing tak maksud iku najis sing hukmiyah. Nek ajise najis ainiyah ya ora iso ya tetep kudu ping pindho. Bar-bare ya meh padha ya kan. Nggih. Berarti nek iku ndongone kebiyan pertama urung sah berarti lek padha ae. Muka urung bersih. Urung bersih. Udu bersih sih. Terus lagi. Dungo. Lagi niat, ini lek ya. Paham? Paham urung yuk. Takono lho nggih. Takono ora usah isin. Pokoknya sing mbok alami ya dialami kabeh nang kene iki. Nggih. Cuma ana sing mentolo ngomong, ana sing ora kan ngono tok kan. Padha ae yuk, padha ae dadi. Kowe padha ae dadi nek kowe ndelok penyanyi ning panggung ngeter berarti Miftah yo ngeter padha ae ajane kan. Padha ae mergo nur normal. Jadi Om, aku ora berarti kowe gak normal lho Om. Lumrah ngeter. Eh kan tadi ku. Dadi sing ora paham iki takokno tenan nggih. Ngeter ora. Paham paham. Niate piye Mang? Misalnya di atas gede bisa jajan pakai kan? Lihat yang sun kulong hilangnya atas gede. Tek aku kulong pereng. Lihat yang sun aku a. Aku adus. Yo. Okay. Ya lah. Aku adus. Hilangi. Atas. Nah, coba Bayu punya niat. Ya Pak, praktek gue bahasa Indonesia kena bahasa Jawa lah. Eh, saya sini. Iku kabeh iki engko. Coba kair sik, kair sik, warair. Warair. Nah, coba Mu Isa. Bismillah, jajal. Niat tension A. Coba Bayu. Aduh sih gak ono. Biaya ayo jajal. Ora usah cukup biasa. Lihat atus bisa. Lihat ekson. Ekson atus ngilangi atas gede. Ya krono ngilangi atas gede. Gede. Kono praktek neng jering bae. Biar dikit jajal dik. Lihat ekson atus atas gede. Bismillah bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat atus atas gede krono ngilangi atas gede krono Allah taala niat ingsun adus krono ngilang oleh madus kan krono ngilang iku mau kan ha nggih lha nek kehat piye nek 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 kehat piye misale kehat tok niat ingsun adus ngilangi head ngilangi head ngilangi head karena ngilangi head ya kan oke coba om ya om niat yang sonatus krono ngilangi hadas gede niat yang sonatus krono ngilangi hadas gede lillahi ta'ala nah ini lho fase berarti kulino om ya oh dekene ora. Sing ora ya padha ae. Dadi wis iso carane jinabat nggih.
Jadi eling-eling carane jinabat. Ketoke kan sepele, iki kurang sepele iki perkara gedhe iki nggih. Dadi salatem iso sah. Dadi maca Al-Qur'an iso sah. Nek wis ilang hadas ge, hadas cilik lan hadas ge gedhe. Dadi niate iku mau dibarengno ngebyur banyu nang gone ah. Mbok mbok gebyur kok sirah sik. Apa kek karo cewek mbok niati ya ora apa-apa. Manuk karo mbok gebyuri ngene. Ya utawa pas cek sikil mbok niati mesisan. Sakwise awakmu resik saka na najis. Misale kek diompol bojomu, bojoku nek turu sing ngompol berarti gebyuri sik lagi ni niat. Paham? Paham? Dadi paham? Ya. Tinggal praktek ngene adek karek ngenteni dinan. Kon timbang lek. Nah, nek iki wis paham saiki tak terusno. Terus nek wis ngono, sing penting ora ketang kok sak kesritan banyu iki mang sing wis mbok niati. Misale ngene lek, yo. Misale kowe mbok niati kok tangan kene sik nggih. Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun atus ngilangi krono ngilangi hadas gedhe krono Allah Ta'ala. Wis, iki mbok siram. Berarti tangan iki wis lepas saka hadas gedhe. Karek anggota liyane sing u. Sing kene kan urung kan? Nek kene wis. Tapi karek kene, berarti jiko banyune mbok ngu. Misale kene, wis kedua tangan wis lepas dari hadas gedhe. Karek sirah. Karek sirah awak sile tem manukmu. Ya iya kan? Bengane manuk udelem barang iku, udelem kan reget barang iku. Apa jenenge udel ana gabeh pirang-pirang wulan ora ilang. Terus iki nggih. Selpitan iki, kuping iki, yuk ngerti nggih? Iki ngerti tenanan iki. Selpitan-selpitan kuping iki. Eh, niki. Nah, ngeten-ngeten iki. Harus nyampe semuanya air iku, Mang. Terus kuku-kukumu. Kukumu nek ana regete kudu mbok buaki. Aja sampe ngalang-alangi banyu nyesep nang gone jero. Kadang-kadang kan kuku sikil dodowo-dowo nggih. Nggih. Ngeten iki. Nah, iki. Banyu kudu iso mlebu. Kek nek wundu utawa adus kados gedhe kok banyu gak iso mlebu, wundune mboten sah. Oke. Pon. Wa isalul ma'i lan nekake banyu ila jami'is sya'ri. Maring sekabehane rambut. Dadi sakwise ngono banyu iki mang kudu tumbekan nonggane kabeh rambut. Wal basyarati lan kulit. Banyu kudu nyampe nonggane rambut lan tumeka kulit. Wa fi badin nusahi lan ing dalem siji nusah. Badala jami'i usulin. Ngganteni sekabehane usul. Jami emang kan jami syar kan. Jadi wala farqa lan ora ana perbedaane baina sakri roksi. Ing dalam antarane rambut sirah, wa ghairi hilan liyane rambut si sirah, tek rambut jenggot, tek rambut jembut, pokoknya kudu terus kabeh. Lah oke. Dadi rambutem kudu kena banyu ka kabeh. Rambutem mbok andiplas ngene. Oga sah oleh mujinabat. Mergo napa kaling-kalingan ba isalul ma'ila jami syari wal basyara. Banyu kudu tumeka nang nggone rambut lan kulit. Oh, gak ana bedane tek rambut sirah, tek rambut jenggot, tek rambut tem ngisor iku mau senajan rambut sikil utawa rambut idep. Kesemuanya harus terkena air. Wa ghairi lan liyane. Dadi wala bainal khafifi. Lan ora ana bedane antarane rambut sing tipis kang arang minggu saking rambut wal kasifi lan rambut sing ketel tek rambut temarang-arang tek rambut tipis makane mbundel-mbundel rambut ngeten iki mau wajib kena banyu nek gak ngono mboten sah. Mbok krul majenggot mbok kolae tetep kena. Nek wudu nek jenggot ketel kan cukup ngoten nggih nyelan-nyelani hukume sun. Nek jenggote ketel nek jenggote arang-arang wajib teko kulit. Tapi nek adus tek ketel gak ketel rambut jenggot kulit sing nang isore kudu tetep kena banyu. Ini mangca. Tengah-tengah. Tengah-tengah.
wesaru lalambut almatfuru kang den gelung. Kayak rambutnya Kang Wahab ini bisa digelung kan? Okay. Utawa rambutnya wong wedok, rambutnya sukir barang itu kan? Misalnya buat pocong ya, buat pocong itu niki, gara-gara buat pocong itu niki banyu gak bisa melebu. Banyu akhirnya gak bisa melebu. Jadi banyu yang digelung, ya banyu rambut yang digelung ilam ilam yasil lamun ora bisa tumeka apa almau banyu ila batine iki maring jerone rambut ila binak di kejaba kelawan napa ngudari entak le entak tempene oh iso digur lepekno nek ngono lumang bae dikai kopi sampun wis tepan dipangan sik tak jelasno. Sing jelas ra banyu iki mang kudu temeka rambut senajan rambut iki mang digelung. Berarti nek pancen dengan digelung kok rambut ora iso nembus teko jero, ngudari gelungan hukume wajib. Berarti wajib ba. Nakdu wajib nglepasno gelungan supaya banyu iki iso mlebu. Paham? Jadi nek rambute yang merembian duwawu oke. Nek rebondingan ya mbok. Nek pasti rebonding kan gak oleh kena banyu kan? Iya. Dasarmu kowe ora kuat bar mangan sate. Akhire oh tukaran kowe akhire karo bojomu nggih. Bar mbok rebonding mbok garap ayo. Ngono. Dadi wal muradu te kang den karepake bil basarati kelawan kulit. Adzhiro. Dohirul jildi ya iku sing darani kulit iku apa njabane ku kulit. Basarah niku kulit maksudnya kulit sing njaba niki lho. Dohirul jildi ya iku sak njabane kulit. Sing ketok iki ora kulit sing jero nanging kulit sing ke kudu kena banyu. Rambut patak nggih, patak. Rambut iki ana patake kan? Patak iki kudu kena banyu, gak kena ora kena banyu, wajib. Patak mengkono nggih, patak. Jadi patak wajib kena ba? Banyu. Banyu wajib lan wajib. Apa gos lumah? Mbaso barang dohara kang pertelo apa ma min simahi. Simahoi udunaihi. Sangkeng bolongane bolongan lorone kuping. Termasuk mau bolongan lorone kuping iki. Dadi iki kudu mbok siram ban. Dadi nek poso-poso ki aja ngene. Ngene nggih. Selah-selah ning kita. Lha, mboten selah-selah ning kepitan-kepitan iki. Nggih. Paham nggih? Wa min anfi majdu'at lancanging irung sing grumpung. Misale irung miki mang pecah, kena pedang mbok kena apa mbok dicokot sundel bolong. Bolong ngene. Akhire kan grumpung. Termasuk jerone berarti kudu disi siram. Tapi nek ngene kan ora usah teko jerone ngene kan gak usah. Cukup jabane niki nggih. Dadi nek kowe nganggo handi plus nek kowe adus kudu mbok buka. Utawa gulung mbok handi plus ngono menggaya. Dadi kowe adus kudu mbok klitek sik. Koyok apa? Lah koyok ya. wajib. Mergo apa? Banyu kudu tumeka nang nggone kulit. Kulit. Wa min suku ki badanin. Lan saking sigare badan. Misalnya awakmu kecoblos apa utawa pecah. Mbok tindik kuping bolong plong. Bolong. Akhire jerone bolongan kudu kena banyu. Paham ya? Kemakan aja mbok tindik kuping. Dadi bolongane kuping sing sebab mbok tindik utawa ilatem mbok cok lambemu. Mbok codes ngeten iki lho sing biasa dikawu kan. Nggih, anteng-anteng. Anteng-anteng ngoten niku nggih sing kaya wah, ini lagi. Kata niku, ini bolong. Berarti banyu kudu melebu. Paham ya? Jadi percaya awak iki mang termasuk kudu banyu temekoko niku mau. Wajib lan wajib. Apa iso lumaki ya iku nekake banyu ilama maring barang. Tahtal kulfah. Eng sak ngisore kekot. Minal aklafi saking dakar kang kulup. Misalnya orang uang wis sunat sak jane nggih manuke dalam lengkap ngono lho nggih.
nungkup kayak nutup kulite iku mang saking gedene mbah piye nggih. Saking akeh kulite dadi kaya nutup ngeten iki berarti kudu dipliyek di si siram. Terus wa ila malan maring barang. Yap dukang jelas. Min farjil mar'ati saking perjine wong wedok. Inda ku'udia. Ing dalem nalikane lungguh wong wedok. Likodoi hajat dia. Nalikane nekane hajat wong wedok. Misalnya ada wong wedok. Dodok. Termasuk wong wedok farjine. Nyun sewu nggih, misale sing panen wong wedok iku ndodok iku mang barange ketok ngono lho nggih. Sing lincip iku mau itile lah istilahe nggih. Berarti kudu dibasuh. Ora kena ora kudu dicawi ngono lho. Istilah biyen nek contoh. Wong diepek-epek ngono. Dia dikepek banyu lek disiram. Digebyur. Digebyur. Upamane ndekne ndodok nggih. Ketok itile iku lho ketok maksude ngoten niku. Pokoke di disiram digebyur ora terhati cewoki kaya ngresi najis ora kaya ngresi najis nanging bener-bener melok digebyur paham rek lek ya nek parah rambut irung ben mboten ta nek rambut irung semprot nang ngono tapi nek rambute metu yo metu ya iya lek disiram entri sing metu oke dadi nek irunge grumpung berarti yo malah wajib mergo kan ketok kan nggih ha ngoten lek dadi ora usah tur mangap irung mbok isine kan gak cukup sing jaba-jaba iki ae pokoke ngene kenek nek nek mbah iku nganani sirap ae nek waktu Pon paham lho padereng niki? Insyaallah. Wa mimmalan iku setengah saking barang. Yajib bukan wajib apa Gus luhu mbasuh ma. Almasrobat utai bol. Ngerti ambien ya? Dobol lho nggih dobol. Dobol wo dobol manggone kan nang cilet nggih. Kadang nek ndodok kan metu dobole. Kayak pinggiran tapi yang ini gue gitu kembali melbunah kadang-kadang kan ngatain double nih gue termasuk wajib dibasuh ya gue bol nalikane ke pas dodok kan metu boleh kan boleh metu kayak dagingnya gue berarti wajib dibasuh liana kronos dunia boleh gue tadharu pertelofi waktu kodo il hajati nalikane uang ki mau nekane hajat atau ngising atau nguyoh pas dodok ngatain gue boleh metu berarti nek bol sing metu iki mang wajib dibasuh. Patasiru mongko dadi apa masrobah bol iku mang min zahiril badani klebu anggota badan sing njaba. Ana sing tak ana perane ora tak wujud cek aku. Nggih. Paham ora anu yuk. Kudu paham tenan lho yuk nggih. Pangan cek le. Lek bebang makan selek. Oke. Yes, takakno selek. Apa yang takakno? Piye lek? Nek lihat Bang piye lek? Lihat iso nadus. Eh karena ngilangi hadas ge. Gede karena Allah. Mbok kek krana Allah ya kena ora ya apa-apa. Tapi nama itu Guslal Rasul Dasil Akbar bin Ajran Nabati Fadol Ilahi. Jadi nama itu Guslal Lirof Il Hadasil Akbari Lillahi Ta'ala wis beres. Tapi kok apa-apa sing tak omongke mang. Mboten napa-napa. Iku kok koyo apa lam nganan kak ngeneng iku. Kitab iku apa jenenge? Persolatan. Nah, kalau kita kitab Fathul Mu'in malah gampang-gampang ya kan? Oh, enggak angin lagi lu dulu, enggak. Ringkes-ringkes. Iya, ringkes-ringkes ya. Ngaku bismillah. Niat iksan wudu karena Allah Ta'ala, ini beres. Karena Nabi itu wudu alirof ilah dasyil asgori. Enggak kalah kono ya. Pun? Karena takut tenan iki. Bayu paham tenan iki, oke? Bisa biasa. Ya, eh. Wes siap praktek. Siap praktek ya, Lek. Insyaallah. Saiki sabare Mbah Khas
wajib-wajibe adus sakniki Mbah Kas kesunahane adus wa sunanuhu utawi pira-pira sunahe adus ai al-ghusli tegese adus iku khom satu asya'a ana limang perkara dadi sunahe adus iki ana limo yang pertama ya iku atas miatu maca bismillahirrahmanirrahim. Kue apa adu jinabat sunah maca bismil. Sama niki ora maca bismillah adu semsah. Ki adu sih lho le. Ora maca bismillah adu semsah. Nanging disunah no maca bismillahirrahmanirrahim ame adu niku. Maca bismil. Sunah sing pertama maca bismillah. Sunah sing kedua wal wudu. Sak durung adu disunah no wudu. Wudhu se kamilan hale sempur sempurna sunahna wudhu bismillah wudhu koblaw yang dalam saat durungnya adus wayan wilan niat bihi kelawan wudhu sobal muktasilu wong sing adus sunat al ghusli yang napa sunai adus intajar rodat lamun sepi apa janabatuhu janabate wong sing adus anil hadasil asghori saka hadas si cilik kuwe dhe hadas gedhe yo duwe napa nggih duwe hadas si cilik padahal kuwe iku ameh adus disunahno wudu dan niat tem wudu yo niat ingsun wudu kanggo sunahe adus oleh nek gak iso yo niat ingsun aku wudu niat ingsun unai niat ingsun wudu karena Allah wis ngono ya genah. Tapi upamane mbok niati aku niat wudu krana sunahe adus iki wudu sing kanggo adus sunah nggih. Dadi sunahe adus pertama maca bismil. Terus wal wudu wu wudu. Bayu. Upamane wong ape adus jinabet gak maca bismillah sah apa ora? Biasa. Uang ame adus jinabat lali gak maca bismil. Adusnya sah mboten? Sah. Sah ya yu. Sah yu. Jadi ora maca bismillah sah. Sing penting ni niat. Nggih. Bismillah hukume sun. Nah, nalikane arep adus disunah no maca bismillah terus bu. Wudu. Wa illa lamun ora piye lamun ora sepi nawa mongko niat sapa wong bihi kelawan wudu bihi kelawan niat al asghara ing niat ngilangi hadas cilik utawa nek dene iku mang niat ngilangi hadas cilik nek pancen ora duwe hadas si napa nek pancen duwe nek hadas si cilik nek ora duwe hadas cilik dene cukup niat ingsun wudu krana kesunahane adus wudu ping misale ke kaya sendiri wudhu, isa ndek mau aku bareng isa bareng urung batal, tetapi maniku metu ngerti kan? Kan kada sem cilik urung batal kan? Iya nah, terus kue adus sama adus emang di sunana wu wudhune niat yang sun, aku wudhu kanggo kesunane adus nek pancen kue isa ndek wu nek kue wis gak duwe wudhu aku wis batal, manuk wis tak demek wong demek manuk jadi batal kan orang ya? Ya wis niat ngilangi kada cilik, ngene ra apa-apa wis melok untuk kesunahan kan niate krana meh adus mah kan nggih. Pun paham? Dadi sunah ame adus disunahno maca bismillah, disunahno wudu terus wa imrarul yati. Lan nglakokake tangan alama ing atase barang. Wa salat kang tumeka apa tangan ilahi maring mah. Minal jasati saking jasad. Terus sunah sing kedua, ketiga, yaiku awam ngelakokno tangan ngeten iki lho nggih, pas bibiran ngeten iki terus ngeten-ngeten iki. Wayu tabar. Wayu abaru lan den ibaratake an hadzal imrori. Saking iki-iki imror tegese nglakokake mang bidalki kelawan jenenge napa? Kosok. Kosokan tegese sunah kosokan lek. Kuwi adus jinabat imang sunah kosok. Kosokan saya biur ngeten niki wis. Sebar to mbok kosoki. Nggih. Kosoki ngeten niki kosokan kebiuri maneh. Ngeten niki hukume sun. Rupane iki adus jinabat gak kosokan ya ora apa-apa wong biasa ora kosokan misale nggih.
Iku sing nomor 3 sunah kosok. Kosokan. Nah, termasuk ning kono sabunan barang sunah. Sampunan sun. Sunah. Upamane yu ana wong adus jinabat yu. Ora sampunan ora sabunan sah ora. Eh? Ayo. Ana wong adus jina lali ora ndek sampo. Aduse sambuten. Eh? Sah ora sah isa? Sah. Mergo sampo karo sabun mboten wa ora wajib. Mun kene ora ana sabun wek sampo kok. Eh sing penting ana ba banyune. Dadi sunah sing nomor 3 yaiku kosokan. Sunah sing nomor 4 wal muwalatu lan nuli-nuli. Wa sabakon lan wis dikek makna ha ing maknane nuli-nuli fil wudu ing dalem wudu. Sing nomor 4 nuli-nuli tegese piye? Adus semiku sekali rampung. Ora adus nang kene. Sak niat saiki gebyuri sirah niate sun ilang adus gedhe karo Allah Taala sirah wis bar. Terus mlayu nang kamolan mek banyu jeger kene neh. Terus mlaku nang pelem lagi anggota kene iki jine ora nuli-nuli. Sah adusnya tetap sah. Tapi orang untuk kesunahannya nuli-nuli, paham lek? Misalnya kayak komang kok pelem di atas gede mang, kamu harus niat jinabat anu. Lah bok kebio, sikilku mengisor tak jinabati. Karena sing durung lek tekong gede tak terus neng. Weh oleh ae, nangeng orang untuk sunahnya nuli-nuli. Paham ya lek ya? Insya Allah. Jadi paham? Terus sunah sing terakhir batak dimul yumna. Sunah sing terakhir ya iku ndikekno anggota teng tengen sunah. Nek nang gene fatul wain malah gak ono ya kan. Nggih. Ya ono langsung terselah nek kiwa tek tengen kan ono nggih. Oleh. Min sik kaiki. Saking iga loro ne wong alal yusra ngarekake anggota kiwa. Dadi kuwi ado jinabat iku mang sunah maneh sing terakhir ya iku sunah ndikekno anggota sing tengen lek. Sale iki. Tapi nek nganggo sing tengen kan otomatis kan nganggo tangan kiwa. Bener ya. Nek nganggo sing tangan kiwa, nganggo tangan teng. Berarti yo ngene lek. Gentuk sunah cithik lah karena kita terus diterusno. Sunah dikekno anggota sing tengen ngarekake anggota sing kiwa. Wa baqi lan isih. Isih tetep min sunanil gusli. Saking pira-pira sunahe adus. Apa umurun pira-pira perkara matkuratun kang den tutur fil mabsutati ing dalam kitab sing jembar penjelasannya minha saking masnuna atathlisu apa atathlisu ya iku ngapeng teloni wa tahlilu sari ya iku lan nyelani rambut nek dong ini kitab-kitab sing gede-gede orang mau iki tok sunane wudhu termasuk sampunan sabunan termasuk ngapeng teloni tapi nang kene ora disebut nang mbok dijekuk pokoke tok nyiram keleke. Faslun wal iktisalul masnunatu sab'ata asara guslan huslul jum'ati li khadiriha wallahu a'lam. Napa rek? Nek jam musim ketiga terus banjir. Heeh. Ajeng jinabat. Heeh, terus ora ana banjir. Tayamum. Engko bab tayamum kok nggih. Engko bab tayamum. Dadi engko nek gak ana banyu ya tayamum kan ngono nggih. Oh gak angel kok nggih. Gak angel. Ana malah ditakono. Banyu wis paham tenan burung iki? Bisa paham ya saya? Sekarang praktek bah. Iya. Mbak Sif ya? Pahami kan jujur ya? Bejur ngeten, kena tangan Rian terus sampai ini. Ya, sing kena tangan ini wis wis hilang. Dari sampai ini dia lagi. Pokoknya misalnya, sing penting pas barengi niat. Misalnya, ngeten kan? Pas barengi niat ini memang banyu sing nyeblok pertama nong ini berarti atas gede ini wis hilang. Misalnya kok kena kene-kene ya hilang. Tapi pas kena kene kan urung mbok diati kan masalah kan. Oh, padha. Misal mbok gebir kok kene mengalir kan? Wis sak kabeh pancen niate iso lul mengalirkan air. Misalnya kok go shower ngaten iki nggih. Saya go shower. Wis ben niate ya mbek perkukuk ngene. Niate sun ngilang atas gede karena Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Niate sun atas gede karena Allah taala. Sur banyune mantur tekan ngisor wis.
wes cukup kon dhuwur mengi. Tapi sing ora kena misale kupinge banget ngene. Terus karek siletem ngene misale ge. Dadi banyu kon dhuwur mengisor blabar niki wes sah. Sah cukup misale ngaten iki. Banyu sing kon dhuwur mengisor niki kene wes ken kena ora kudu mbok siram sitok-sitok mboten ge. Paham ge? Wes paham ngono lho maksud e. Katen tak kok mana? Eh, iki kene ngaji nemiki karo wiridanem suwi 10 tahun gak berat iki piye timbangane? Lho, berat niki, masalah niki bab fikih nggih.